tuwa kuwi umur dudu jaminan wicaksana. Akeh wong rumangsa mesti bener mung merga luwih dhisik lair. Kadang wong tuwa salah ngomong nganti ninggal tatu ning atine anak. Nanging anak uga aja rumangsa paling ngerti urip lan paling bener dhewe. Ora kabeh larangane wong tuwa kuwi sengit, kadang mung rasa wedi sing dibungkus kasar. Sing gawe omah panas kuwi nalika wong tuwa mung njaluk dihormati lan anak mung njaluk dingerteni. Omah kuwi ora butuh sing menang debat. Omah butuh ati sing gelem mudhun. Anak ora mesti salah mergo isih enom. Wong tuwa ora mesti bener mergo wis sepuh. Sing sepuh kudune dadi pepadang, dudu geni sing obong. Sing enom kudune ngajeni, dudu mbalela. Urip bakal luwih adem yen sing tuwa gelem ngemong. Lan sing enom gelem ngajeni.